berat ya pikir bocah bagus.
Perlu dicombor ora? Heeh. Ora diopeni neh dicombor. Heeh. Wah, jaran tenan. Heeh. Aduh. Abot-abote oleh bonus sejak mancing terus aku jan. Aduh. Lelene iki apa yo tek terusan. Heeh. Pokoke sesuai skenario bonusnya mancing. Nah, iya ta? Mantap ta? Heeh. Semek adonane kok
Ayo Bu. Ya nganggo mandek. Jarane ya kesel. Lho jarane gak disawer. Urung, sawer no ben rata, ben semangat. Asik Mbak iki. Ayo Mbak. Yuk, lanjut. Ayo Mbak. Sabtu pagi Ditarantu. Kecil kok ya ikut, nggak ngantuk? Enggak. Urung sekolah ya? Urung sekolah piye to? Besok masuk sekolah, leh bayo anda. Sabda
Wis, monggo Pak. Ayo. Sekali lagi terima kasih Bu P, ya Allah. Tata nih kan bawa oke, motor pandun. Mugi lini Pak Lores Kingkang Agung teman-temannya di Bu P. Ayo Bu P, yuk semangat terus bocah-bocah, yuk.
paring maweh Prabowo jumeklo ngebeki antareksa para yaksa makrakrura sromanaon raseksa den praetno tekane antoko neki ridu mawur mangawur rahan tengarane ngajure guru gongso ketekat yo putulo or pancriteng turangga esti ora kata duojo lelayu sepit
ning tawang ana lintang jayu aku ngenteni marang mega engan koso sun takon wartane neki janji-janji kue leng sumedot ras ing tias ing sun masing sun prasopo sineksenan bumi langit tangis ing tias ngerteni pandang rembulan jinak. Aman-aman saja, monggo.
Ye, monggo mugi pinaringan sabar ye. Betul. Terus pokoknya ini dinikmati berat segar kita. Kena ye tombo kesel ye. Ini terus jam minum saya banyak sami. Bagus, moga mas cepet lewat tangi kan dari moga ya kontrakan di siro dedo lagu kan di siro lali purwodo sinayo siro kan bakal bali berdoto kan bakal ngutak lagi bali moga baca bagus yuk Saiki wis meleh dadi biru